Gagang Mremban ingkang rayi pun Setyaki Cemadung Dawuh nadyan ingkang putra pun Jaya Sanga Cemadung Dawuh Kanjeng Eyang ingkang wayah pun Sasi Kirana Cemadung Dawuh Kanjeng Eyang kula ingkang wayah pun Danurwenda Cemadung Dawuh kula nuwun Kakang Mremban ingkang rayi pun Tresna Jemana Cemadung Dawuh Setyaki Jaya Sanga Sasi Kirana Danurwenda Tresna Jemana nggih wonten timbalan gone aku prapta ning negara Ngastina tinimbalan dening Kyai Prabu Kalimataya ingkang wigatine engga tekan dina iki Kyai Prabu Kalimataya isih ngrumangsani ora jenjem penggalihe gone sampurnane nglakoni perang gedhe Bratayuda Jaya Binangun akeh para pepundhen ingkang padha gugur madyaning perang gedhe ngene iki dadekake sungkawaning penggalihe Kyai Prabu Kalimataya tumuli akeh-akeh ngendikane Kyai Prabu Ndrawati barengi mursane ya kuwi kadhangmu tuwa panengah Pandhawa ya kuwi Yayi Pamadya mongko ora ana babane kemengondo ingkang semende banon kang tinumpuk saya ndadekake kekes penggalih Kyai Prabu Kalimataya tumuli Yayi Prabu Ndrawati saguh ngupaya menyang endi lunganing Janaka supaya dikandhika ndur marang negara Ngastina mekaten kok ora pula jeng barengipun Kakang Mremban lemaken sangganing para putra para kadhang miwah para wayah waktu dina iki dawing Kyai Prabu Kalimataya cetha ndak tampa lamun kabeh para putra wayah kinen nderekake jengkaring Kyai Prabu Ndrawati nganti tekan tapel wates negara Ngastina aja nganti ana payu-payu katemping samirana aja nganti babab ing Maraja saka Sulawesi lan Nggaru nonton ngestaken dawuh nek telu mekaten tumuli dinten sak mangke dipun tetampaken para wayah bolo Setyaki wonten timbalan kowe tak tuding dadi cucuke ngajurit minangka dadi cucuking para wadyabala anakmu kabeh kandinen nderekake jengkare dulurmu tuwa lho ngestaken dawuh boten langkung lan istu padha dawuh paduka Kanjeng Kakang Mremban keparenga dinten sak mangke bidal matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sanga Sasi Kirana Danurwenda ing Prayitna ngati-ati sinambi ngrundani negara Ngastina lho iki Kanjeng yang ngestaken dawuh yen pamit matal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik diketampake para wadyabala sajuru-jurune bebodolan ngetutke tindake Kyai Prabu Ndrawati Sasi Kirana nengestaken dawuh Kanjeng Eyang Eyang Mremban Curiganata sawika risang pati anata prajurit baris nyawijiku malang kalang entekan indo alun samudra adyuping marutawar lawan kuntur ketuk wosawika kabyan sabuja Oh,
wonten dawuh. Wiwit budha saka negara ing Singala. Niatku pancen wis geleng, wis tekad ora bakal iso tindakake meneh. Gonku bakal ngudi tuwuh, males lara wirang. Sedane wong tu aku Prabu Gardapati. Anggone mati ana ing perang gedhe Bratayuda. Monggo sing mateni wong tuaku ya kuwi ingkang jeneng Raden Werkudara. Kok wonten dawuh. Bratayuda wis rampung durung? Pun suwe. Pun rampung. Wong tuaku mati, nanging aku ora ngerti kabare. Sing menang Bratayuda Pandhawa apa Kurawa? Sing menang Pandhawa. Kurawa guses tapis tanpa sisa. Sedaya pejah wonten ing madyaning perang ageng Bratayuda blasah kaya babatan pacing wonten Tegal Kuru Kasetra. Terus sampeyan niati ajeng pripun? Lho, wis tak kandhaga ning ngarep. Ora lega rasane nganti kuwi nang ngudi tuwa, males lara wirang. Sedane wong tuaku. Ing nalika semana caritane sing mateni wong tuaku ya kuwi kang aran Raden Bratasena. Ya Raden Werkudara. Nek jane Keng Rama riyen pun ajeng menang, nek jane pun ajeng menang Keng Rama. Ning gandeng paitane entek. Iki mboyo empan nggawa papan lung. Wong ngono kok domongke nang kene ora. Ajeng menang mergo Raden Werkudara duk nalika semanten wis dicemplungake enten ya niku sega rombel. Sega rombel iki. Segara Mbel niku wujude segara ning mboten banyu lendut lendut nggih. Raden Werkudara mbiyen pun sambat-sambat pun mboten iso nglawat dumadakan Keng Rama nalika semanten ilang kaprayitnane rikmane iso dijambak dening Raden Werkudara bleseke wonten ing Mbel terus kuwandane Keng Rama dienggo ancik-ancik Raden Werkudara nggone minggah saking samudra Mbel. Dadilan sedane Keng Rama. Niku critane Keng Rama nalika semanten belani Prabu Duryudana Senopati negara Ngastina. Kula ya ora aneh. Nuwun sewu sebab wonten ing perang Bratayuda menika nuwun sewu. Ala mungsuh becik. Ora ana ala tumama enten kabecikan mula ora aneh sing ala bakale sirna. Klebu Keng Rama menika mbilani watak angkara budi candrane Prabu Duryudana mulaan ora aneh nek Keng Rama seda. Lah tumrap kula sampeyan niku ora usah dadak mbilani Keng Rama. Ning anak niku wajib ndongake karo wong tuwa supaya ditampa. Suwane ngersaning Gusti diapura sedaya keluputane niku wis kewajibaning bocah. Ora kok kudu sampeyan niku golek Raden Werkudara. Ora kok kudu sampeyan niku maleske wiranging Keng Rama, maleske sedane Keng Rama niku mboten perlu. Wong Keng Rama niku luput kok dadak mbelani karo para Kurawa. Lah niku mula sampeyan mboten sah goleki Raden Werkudara. Ora sebab apa? Kok kowe menging karo aku? Ketok gligaping paningalmu kowe kuwatir karo aku. Ngono apa piye? Mboten perkara kuwatir, ning kula niku melang-melang kaya ninggal. Panganan rung tak tutupi. Jejabang enten tepi ning Balumbang. So meneh ajar anu peribahasa lho. Iya, siapa aja kuwatir. Kula melang-melang mergo nuwun sewu. Keng Rama niku Nalendra Digdaya niku mawon kalah karo Werkudara. Arep apa iso ngapusi Raden Werkudara. Ning nggih niku wau. Pakarti sing apik niku ora iso dikalahke karo Pakarti Allah. Nadyan wis cemplungke enten loroban Samudra Mbel ning nyatane Raden Werkudara iso golek dalan menang kalian Keng Rama. Keng Rama seda niku mawon contone. Lah nek sampean bilani Keng Rama padha karo sampean bilani watak angkara. Monggo watak angkara niku mboten iso menang karo watak becik. Sampean golek Raden Werkudara padha karo soroh nyawa. Sampean ora bales sedane wong tuwa ning nusul karo bapak sampean. Ya nek sampean niku nusul nek ngerti dalane nek kesasar. Ayo, nuwun sewu anjur ming nuruti hardaning nepsu. Werkudara mateni bapakku ngudi tuwa males lara wirang. Mboten segampang membalikkan telapak tangan, Bos. Mungsu Raden Werkudara niku Raden Werkudara niku nuwun sewu singa singaning Bratayuda. Bebasan Raden Werkudara niku tangane pendak dina wisuh getihe wong
niku ora luwih saka 80 prajurit. Sedina niku entekke 80 prajurit. Mati kabeh. Ketemu Raden Werkudara niku padha karo ketemu malaikat pencabut nyawa. Nek wis nggawa godo rujak polo dipanggul. Wah, teng Kurusetra niku mboten wonten sing wani methukke. Ceritane sing jeneng Raden Dursasana niku nek kula critani sampeyan niku mesti miris. Raden Dursasana doyak Raden Werkudara. Jambak rambute mergo topange ucul kepleset ajeng mlumpat kali cingciripit cingcing guling cingcing guling niku jambak rambute dilolohi nggen gulu niki dilolohi kuku Pancanaka bles terus diblerek medun tangan niku disempal-sempal sikil disempal bar niku terus diangkat tawake getihe diombe karo Raden Werkudara ora tayang ngeri mboten. Nek sampean nasibe kaya ngono niku pripun? Ayo, ayo mikir saiki ayo. Hah, ketok sampean. Niku nek sampean kula niku nonton lho. Nonton kula niku tuku karcis e. Brotoyudha kok nonton tuku karcis ora. Niku Raden Werkudara. Ngeri pokoke ngeri. Estu kula mboten kok. Nek sampean bayangke Bratayuda niku aja mok bayangke perang Pandhawa Kurawa. Ning perang ing para prajurit niku lho, wah. Sing jeneng Kurusetra niku paribasané kaya dene banjir getih, krikil luntu ganggeng rambut ora modar, ora medeni. Sing jeneng sak kemiri niku getih blabar teng Tegal Kuru Kasetra. Mereka-mereka tumpuk undung batang menungso, tumpuk undung batang gajah, batang jaran. Batang titiane para senopati sing klumbruk ora karo-karuan. Mongko teng pundi-pundi anane ming manuk gagak serenggala singa do mangan daging menungso niku. Niku mang bayange. Kula mboten kok gawe-gawe. Sing jeneng Patih Sengkuni sing dadi tok sumbering Bratayuda. Niku dikleti karo Raden Werkudara. Dikleti. Jan diklonyom kaya ngonceki gedang niku. Niku mawon Patih Sengkuni janjane ora iso mati ning mergo saka pintere Prabu Kresna Sengkuni mati. Prabu Duryudana sing ampuh. Prabu Duryudana dedengka ing para sata Kurawa. Nyatane remuk diasap nganggo watu. Lho, niku tenan. Napa mboten sampeyan mboten miris? Nek sampeyan methuke Raden Werkudara mudi tuwuh malah loro wirang sedane kang Rama. Lho nuwun sewu niki mengke kula malah kali mbilung ribet. Loh, ribet perkara apa? Datak golek Sirian Bandoso. Sirian Bandoso nggo ngopo? Nggo gotong sampean niku. Ah, kandhani ngeyel ora. Togok wonten dawuh. Ning uripku ora tentrem, uripku ora jenjem, uripku ora nikmat yen to aku ora ngudi tuwa males ora wirang. Yen aku durung ngokop getih Werkudara tak kira wong tuaku ning swarga kono. Isih ora jenak ngene mapan ana kasuwargan. Ya nek nang swarga. Nek ora kaya dong-dong. Wong sing Rama niku pakartine Allah kok ngewangi tumindak Allah kok swarga anggape kaya penak wae. Sing jeneng wong tumindake apik teng alam padang kemawon sesuk bakal nampa pasiksan saukur karo keluputane. Wong apik-apike menungso niku katabetan rasa Allah, katabetan tumindak Allah. Lah, alane niku kudu disaur teng alam baka rika sarana ngicipi pasiksan. Nek wis lunas, niku lagi iso munggah swarga. Kedumeke sampean, bapakku ora bakal jenak nang swarga. Nomor pira? Hah? Ah, sampean niku aneh-aneh mawon nek omong ora. Ning wis ora tandhak kecumang deleming ngandaran-andaran kendhukur. Kok nun arep Bratayuda wis dadi lak kenceng meneh. Lah malah kriwian dadi grojokan. Aku arep nantang wong Pendho. Lho iki sing tak goleki Raden Werkudara. Ketemu Raden Werkudara mbuh piye carane kudu iso mateni Raden Werkudara. Yen perlu Raden Werkudara iso urip tentrem ning alam padang. Yen Gardaswara nalindra ing Singala atmajaning Prabu Gardapati iki wis tekaning pati. Nggih, monggo monggo monggo. Wis neng no wae kok. Ngayal kok kandhani. Ah dhewe ki rak ming batur to pangembating catur.
Nek iso ya dandan-dandan, nek iso ya tutur-tutur. Nek ratune minggo dikon lurus. Heeh. Ning ngayal kok. Wis nengke wae. Pun begek mangkat rika. Enggak kula dereke. Duduna papan pernahe para Pandhawa Ngastina. Nggih, kula duduke begek mutarke wis kok malah ra mumet awake. Kuwi malah batur kok jelean kaya ngono. Prajurit, wonten timbalan ing adawu, ketapi para wadya mula mangkat. Nyaketi negara Ngastina, monggo kula diraken diwuci Prabu Gardaswara. Lamun katututan lamun mangsa prawira tekdaya prawira tekdaya ngong rurangkana magawe gelari rawang wang ono barisan segelar papan tumbai ngarang api ojo jadi ngarang pai megara pindah jamur barat ojo mati tanpa aran ayo ngaku walah dalah iki eneng satrio dedeki ora sepiro kantret ngeyayat beringo singuler geni tumpangke kuping kiwa tengen sowoy takon harwaku satrio inggar burji Raden Setyaki singo mulang joyo singo mulang joyo bimo kunting tambak yudo balik wis apa kekeseting Sang Prabu Gardaswara aku tumenggung panigas jonggo dasar para nyata lonjong botol ngenerone negara Ngastina wigatine apa goleki kang aran Raden Werkudara ngerti ya wong tuaning Sang Nata Prabu Gardaswara ingkang mateni ya kuwi Raden Werkudara jejuluki Prabu Gardapati ora nrimake Kanjeng Sinuhun Prabu Gardaswara nedya males hukum ngudi tuwa sedane wong tuane. Mula Werkudara kon tekan kene aku keset sirahe. Ora lega rasane nganti kon durung ngokop getihe Werkudara. Ora sakupian gunem tanpa guna. Ora ana gunane we ketemu karo Kakang Mas Banjar Jungut. Kakang Mas Werkudara. Kowe iso ketemu karo Kakang Mas Bratasena iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki. Piye? Iso nyempal bau kiwa tengening Setyaki babo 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 rowo wani harau sing tak wedeni apamu ora minggat suara pake tebak dadamu ning marganing patimu singolino prapteng lalis panikas sungguh Thank you.
Suwo gane ati. Songo anak Setyaki, wah ayo panigas Rekmo, tukang cukur lho dadi perjurit rasakokan bebal Sumbang Srojigjo Danurwindo Putu Banjar Jungut anak Antarjo wah kaya sensus apa-apa dikandake ora sakukan bebangal mati dening aku kok aku nun mati ya tumenggung panigas jonggo yo mung suwe aku ketemu karo satrio rambute wis warna loro ireng karo putih zebra zebra dengkulmu j
jenenge sinten? Jenenge Raden Setyaki. Yung yung yo. Lung. Setyaki kok yo ijek urip. Isih ana to? Isih. Nyatane itu menggung panik gajongku ketemu karo Raden Setyaki. Sampeyan gelut kali Setyaki? Yo, Milung. Oh, kalah to? Kalah. Mesti. Setyaki niku saben dina niku ora mangan wae ra apa-apa waton kerengan. Lho, Setyaki kuwi, Setyaki niku. Mula arepa cilik tangane atos. Arepa cilik sirahe niku wis dituthuki jane wis ora bisa gagar otak. Mergane? Ora nduwe otak. Saking kerepe dituthuki. Lho, Setyaki, Setyaki niku. Wah, tangane antep. Aku nyaut tombak. Dheweke nyaut godho. Tumbali sendal munggah. Keproke sirahku gadane pruk. Prepet ora weruh apa-apa kok. Mbok presake. Gus iki to, ora weruh apa-apa ki mergo dituthuk godho. Oh, larak ngono, ora cetha kok omongane. Pun semang mundur. Nek isih kepengin ketemu anak bojo, mang mundur. Nek isih kepengin momong, putu mang mundur. Ning didhawuhi Sinuhun Prabu Gardhaswara kon males hukum ben diwales dhewe. Sampeyan ora ngerti kenthang kimpun ing lelakon bojo pleret ing kahanan. Mboten sah melu-melu saene mundur mawon. Yo yo. Pun delik mawon. Yo. Napa etok-etok sirahe diperban. Nek takoni wis bentret ngoten. Mengira ora kon maju meleh. Yo ngono yo. Nggih. Lah sampeyan gunane napa sampeyan totoh nyawa kok sing anu malesku diluwara wirang Prabu Gardhaswara kok sampeyan sing rekoso. Mati ya kok. Tumenggung panik gasrikmo. Iya. Wis penak-penak ning kios kok dadak perang barang. Mingkari modele piye? Tipis samping apa dhuwur jegrak. Sirku bantu karo Prabu Gardhaswara. Lah nggih. Ketemu karo sinten? Ngakune Jaya Sanga. Anak Setyaki kok. Weh lah lung. Heh. Setyaki iki duwe anak. Ayo duwe. Jenenge Jaya Sanga. Ah iya, ketelah Raden Sanga-Sanga. Wo, ora ngleleng. Ora ana sing ngalahke kuwi Sanga-Sanga. Utawa kiyu-kiyu. Kalae karo patroli. Kiyu-kiyu anggere krungu, "Wih, bubar mecah, Mbok." Niku Raden Sanga-Sanga tangane antep. Lagi sedelo wae didiak diadaku nganti ra sambegan. Wah, wis masa borong kok. Aitok-itok tangan kuwak perban men ora kon maju perang. Lah, ngonten niku golek cara dewi-dewi ngonten iki. Sumbang Surajigjo. Ora nyumbang ora apa-apa. Tumenggung nek cethil ya ngene iki ya lho. Nah iya sandangane apik dhewe teng glebyar ya. Dikirimi apa-apa ora tau nyumbang, ora tau jagong. Mula jenenge Sumbang Surajigjo. Tukuk wonten dawuh. Aku ketemu karo pawongan jenenge Danurwindo. Danurwindo ya. Anak Antarja putu Banjar Jungut. Sapa lung? Banjar Jungut ki saploke Raden Dursasana mati, iki kasatriyane diagem Raden Werkudara. Oh, ngono to. Iya. Terus Raden Janaka ki saploke Raden Tirtanata mati ki kasatriyane dinggo karo Raden Janaka. Mula katelahe satriya ing Bana Keling Raden Janaka. Ora Madukara. Ora. Madukara terus dadi apa? Madukara ki dilebur dadi pabrik. Oh. Jenenge Madu Kesmo. Pak Gwajul raimu. Madukara dadi Madu Kesmo ora omongi kok ngayel ora. Apa iya? Wah, wonge digdaya. Aku diajar kok mun mundur mawon. Mengki kula tak sik mlayu, tak matur Sinuhun Prabu Gardhaswara nek prajurit padha nungsang puyang gudel bingung. Numbuk bentus mergo kalah karo wong-wong Astina. Engko nek nganti ngerti lho kok. Wis nek ora dingonone ndak ora rampung-rampung lelakone. Sinuwun ngaturaken ketiwasan menawi boten sampeyan ingkang majeng menika mangke boten saged kajembatan. Thank you.
biye prajuritku. Melayu, melayu. Kowe arep matur apa? Tak sawang saka kene ana kukusku mendeng. Wis dadi peperangan. Sampun. Nuwun sewu, kula rak matur wong salwangsul. Nek kekuatan sampeyan iku mboten ajeng iso ngembari kekuataning piyang-piyang Astina. Nembe sekedhap kemawon barisan saking negaring Singala sampun ketingal ngendhelong. Loh. Ngendhelong kasinggihan. Kathah para senopati, senopati itu menggung perjurit ingkang sami lumajar jerih kalian Wadyabala saking negaring Astina. Wah, ladal gugu karepe dhewe. Apa ana katon ketoke jeneng Werkudara? Yen pancen ana ketoke Raden Werkudara. Semingkira kok perjurit kon piyak sak landhean. Tak petuke Raden Werkudara. Sik sampean manjing peperangan Raden Werkudara niku piyaine ora tau ado-ado saka peperangan. Nek sampean manjing jroning peperangan kula kinten saged pinanggi kan Werkudara. Nah, kuwi sing tak karepake. Ora lega rasane nganti kula njujuwing kuwandane karo Raden Werkudara. Minggir, trajangi dhewe kok. Ngatos atur sinuwun. Yo. Sung yung ambrengeng kadhe karunaning kaswasedha Sang Kondo Astratmaja. Long-long lalu mangulati Surya mangrangsang. Wah. Ana satriya gagah gedhe dhuwur. Aku wae kalah gagah. So. Lho dhisik ngaku kok. Kowe sapa? Narendra ing Singala. Prabu Gardasura. Ngudi tuwuh marasane ora wirang sedane wong tuaku Prabu Gardawati. Ayo. Ujare ngakeh sing mateni Raden Werkudara. Menyang ndi menungsane? Ndi Raden Werkudara? Ora lega rasane nganti kowe ora jejuwing kuandaning Raden Werkudara. Lekno mripatmu gatekno gobokmu. Seneng arepku muhi Raden Werkudara. Loh, kowe Werkudara? Yo dasar para nyata. Wah. Kepasang yugya katujengen. Dina samengko iso adu arep karo Raden Werkudara. Njaluk mati cara apa kowe? Cara ngene iki. Wayo. Mati aku Raden. Aku njaluk urip. Aku kapok Raden. Aku uripono. Kowe anak Gardawati. Yo. Niatmu ngudi tuwuh maras lara wirang batine wong tuamu. Supaya tentrem bapakmu mapan ana ing jana. Ana ing alam boko ngono. Tak susulke nyawane anake. Aduh, Raden, aku njaluk urip. Aku ijek enom. Aku njaluk urip Raden, aku urung rabi. Aku njaluk urip. Susulke gerangamu. Wah. Oh. Oh.
Sopo perkudara iki lho iki. Iki sapa to mateni? Gardaswara Ratu Singala. Gardaswara iki lho. Gardaswara ya anak Gardapati bapane tak mateni. Anake ra trima. Arep mateni karo aku. Tak susulke bapane. Tok nek alamat to? Ora. Mun nek nganti kleru jalane. Wah, kudus. Wong tuwa gojek senengan. Ya engko selingan ya. Mbokon sepaneng terus. Ayo ora apik sepaneng terus ya ora. Tenan. Wis. Nek ngene iki awake dhewe ya ora mumet. Awake dhewe ora susah. Ngatur ratu sabrang kok angeli raja mak. Isih mumpluke getihe kok. Wis ben. Mati wis ora ambegan kaya ngono. Apa digawa ning negara Singala ya men kawulane do preso nek ratu gustine wis tekan ning pati. Ya yo aku manut kowe bae. Dhumateng mekaten menika kala wau kula suwun benjang sampun ngantos nglincati ing janji Koko Prabu sedaya ingkang sampun kula aturaken badhe kababar dados kasunyatan nonon Arjuna kula wonten maring adawu Koko Prabu Mandura nggih Werkudara apa dawuh marang para kadang para putra Sentana kabeh punggawa bengi iki aja ingkang padha turu sarta aja ingkang padha sare padha dak jaluk tetuguran melek sewengi supaya saya wimbuh kekuatan ing si Parikesit. Yo ngestoke dawuh. Yo pun Kakang Kiwari manut. Arjuna kula wonten maring adawu. Pusakamu Kyai Pulanggeni jejerna putumu si Parikesit ana ing patenggane kemaringipun Maduka Kanjeng Koko Prabu. Wis to, manut karo pun Kakang. Nuwun ngestaken dawuh. Koko Prabu Werkudara metu jebayu. Padha dawuh marang para punggawa supaya tetuguran bengi iki Werkudara. Yo ngestoke dawuh. Kanjeng langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung ing Swatama wonten timbalan Raden iki wis manjing wonten negara Ngastina lan wancine wis tengah wengi nanging lha kok elok temen isih akeh para wadyabala punggawa ingkang padha melek padha tetuguran malah pojok-pojok papan sing peteng-peteng diwenehi damar supaya katon kencar-kencar nadyane wanci ratri kaya wanci rina apa ya klakon awak dhewe bakal iso manjing patengganing para Pandhawa mateni marang para Pandhawa nyuwun mampunten kula aturi sronta sawetawis raden kula badhe ngababai inggih menika aji penyirepan supados sak mangke sedaya
sami tilem kepati. Apa kowe bisa? Kula terima pausaken Raden. Tintrim negari Ngastina Kedaman Aji panyerpan wewe bigo nunduk dening Sang Sewotama satemah kata ingkang sami mblasah tilem kepati katingal Sang Kartamarma aladala bagus bagus bagus. Kunjang kancing langit kelap-lapatun lirkin canggeng risang mawe gandrung Swatama wonten dawuh Raden kae ana wujuding patenggan patunggon ingkang jejer-jejer iki ayo mlebu negara Ngastina kae mesti patunggon ing para raja-raja ing padha sesombo ning negara Ngastina sarta ngraketake pasumitran ning Pandhawa mesti mapan ana ing sakdering kedhaton negara Ngastina monggo alon-alon mlebet wonten negari Ngastina sinten ing ketingal menawi menika tasih cendengipun Pandhawa badhe kula pejahi bagus bagus ngono kuwi Swatama. Kanjeng langit klap-lapatun lirkin sanging risang mawe gandrung ora panglik papan patunggoning Trusta Jumena. Trusta Jumena putra Pancala iki sing ngedani wong tuaku bapa Menemban Durna mbok sabet pedhang tugel tel gulune nganti sirahe nggo bal-balan keparat. Ing kene marganing pati mungku bakal ngudi tuwuh males loro wirang. Ngudi tuwuh males loro wirang sedaning Kanjeng Rama Penemban Durna mati lah untapke nyawamu parat. Terus terus Jumena. Tangi. Tangi. Terus do Jumena tangi. Jebul diadamu kena Kiai Cundha Manik. Muncrat getihmu kowe modyar. Kowe mati terus do Jumena lunas. Lunas utangmu karo Bambang Swatama. Thank you.
ngopo to mirah ingsun prihatin waspogung mijil tuhu datan poho karyo ing ora pangling iki menungsane ingkang tansah dadal barisaning Kurawa nganti pirang-pirang gelaring perang para soto Kurawa iso kewiyak wadine mergo saka cangkeme wong wadon sing jeneng Banowati. Kowe uwal saka alas nalika kowe arep tak pateni kowe diuculi karo Resi Kerpa ning neng kene ora bakal kowe iso nglawat kowe mesti tak pateni kowe Banowati. Nyuwun mapunten Raden. Menika sinten? Iki Banowati. Wah. Pangigit-igiting raos kula mboten kados kadoso. Wong wadon sing lambene turah niku ming bojone Ratu Ngastina. Nganti iso dadal kalah ludes keles. Cangkem gawa nyawa pirang-pirang. Mula dina iki bakal tak untapke nyawane. Mangrimin Raden. Mangrimin. Kula ajeng nutuke sak kato-kato kula anggen kula gawe pirang bojone Duryudana. Tanggap Sang Swatama. Nalika semanten datan kawawa nyumurupi dateng Sang Banowati anggenipun sare den bingkem tutuke sigra nalika semanten persasat kaya singa ingkang weruh kidang ngasokake pepinginaning Sang Swatama nganti sak katok-katoke dupi wis katok Sang Swatama dian Banowati dipun perjaya katugel jangane dening Bambang Swatama wau. Marem hatimu, mboten marem sebab menapa? Turan mbok ben. Wong wadon ora dimonokne tuman wae. Kula suwek cangkeme nganti tekan kuping. Mergo nggone wadulan karo wong Pandhawa nganti Kurawa ludes keles tanpa sisa. Swatama wonten dawuh, tutuke lakune monggo kula dherekaken Raden. Ora pangling mbok menawa iki ngendi dama dena dening para Pandhawa. Anak Abimanyu bapane wis mudhar. Mbok ning lairake jabang bayi. Iki ingkang bakal nurunake sejarah ing wong Pandhawa. Ingkang bakal nurunake nganti tumurun tekan mbuh sesuk kapan Pandhawa bakal dieling-eling dening menungsa sak jagat. Mulu kudu tak puntres dina iki. Sing gedhe pangapuramu yen to aku kudu mentolo karo kowe jabang bayi.
ngucap kacarita nalika semanten. Arso jumangkah sang swata mamerjaya sang paripurna ya sang parikesit. Parandene datan Prayitna bilih sak ngandhaping mateng patunggonipun sang parikesit. Pasaranipun sang paripurna tinenggan pusaka Kyai Pulanggeni. Nalika semanten dupi sang swata marsa amerjai sang parikesit. Kaya duwe nyawa sang Pulanggeni mencolot. Saking mapanipun tumama dadaning sang swatama pecah. Sang swatama madyaning patengganing sang parikesit. Mari kesit nangis. Nggih. Ora rido ujaring wong daplok. Ana menungsa regemeng-regemeng mlebu ning patunggoning mari kesit. Kowe Prabu menika sinten? Pun Kakang dhewe ora ngerti lah wong wujudane wis kaya ngono, coba. Titi priksa nang Janaka. Sopo? Swatama. Lah dalah apa to? Anak begawan Durna nedya golek cara nggone males mudi tuwuh marang patining para Kurawa. Inggih. Werkudara. Nggih. Sak ngertiku ana wong loro, mula golek ana. Wah, yo. Swatama saya jero nggone mlebu ning kedhaton Ngastina. Mbok menawa iki dadi srana kelakon penjang kakung niku bakal males sedaning para kadang-kadang para sata Kurawa. Eh, maling, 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 wah mati aku. Doro opo geger negara Ngastina padha alok maling wis padakno ingkang beda karo kanca kancane utawa penggawa Ngastina. Yo aku weruh rambuté ngoreng nganti tekan bokong mongko ora di bola wentah kanthi becik gimbal modal madul mbok menawa kae menungsane perlu Doro opo uncalana gada rujak pola. Yo arepe dhewe. Lah kok malah konangan karo wong-wong Ngastina. Padha alok maling. Nek ora manjing telenging wono, mesti bakal cilaka uripku. Swatama mbokno wis tekaning pati. Waluh!
uangnya ketiban godo darwe mong senengane wis tentrem-tentrem kok nyolong sapa Petro mboten ngerti tutupan godo kok godone dipindah rasah iye godone dipindah wong iku sapa ampun sing duwe niku wabote kaya ngene kon pindah esuk-esuk kon ngrekoso ora dipindah ora ora dah pindah ketolak pecah sirammu wah Jawa. Jawa iki. Pun ketok sirahe. Kabeh ora mung sirah tok. Kula sok sirah tok wis trima lho. Ora kabeh. Enggak nyuwen-nyuweni ora. Woh! Edian sapa Petro? Sapa ta iki? Kok sikile nganti tekan rai ketekuk-tekuk matine. Wah, mesakake ora. Marin, Marin. Wah, pun wis iki wis candhak. Sapa Petro? Turasing Kurawa utawa ganeping Kurawa? Sapa? Kartomarma ngoten tok. Eh, lah dalah. Kartomarma to nggih. Non. Batange diguwang. Oh nggih. Kula sok tau weruh wonten sing dadi kutis ngene estu mboten. Ya kuwi dhewe-dhewe. Oh. Doya-oya terus mlebu tengen lethong terus dadi Kartomarma. Kowe kok mlebu nang lethong? Tak sedake dadi kutis ngono kuwi. Ngenteni ku. Kula tau weruh lakon niku. Kuwi ya ana. Kok saniki mboten? Ya dhewe-dhewe. Oh nggih. Nopo kangelan le gambar kelitong. Hus. Ah, wis medeni. Wis rampung Bratayuda barang kaya pusaka godo rujak para isih memakan korban. Wah, Kresna kakangku. Mula to mula Werkudara isih akeh mungsuh iki tu mandhapana Raja Ngastina. Yo. Titi priksan supaya enggal tentrem. Yo, ngestoke dawuh. Utawa sipaten barat. Yo wis kuwi wae. Mangapunten Raden kula pun krepa. Yo aku wis ngerti. Apa kowe arep neri ora nrimake padine anakmu Suwatama? Mboten Raden, mboten. Kula nyuwun mangapunten badhe pinanggih kaliyan ingkang Raka. Wah, Kresna kakangku. Pegawan krepa. Nggih. Apa kowe ora trima matining Suwatama? Estunipun kula menika sampun ngemutaken dhateng pun Suwatama. Namung gandeng lare, kula nuwun pangapunten sampun murup manahipun Suwatama kepengin mudi tuwuh males lara wirangkelan para Pandhawa. Dasaripun dipun ojok-ojoki dening pun Kartomarma. Kula ingkang nyuwunaken pangapunten lepatipun Suwatama supados boten kedungsang-dungsang lampahipun anggenipun manggih kasuwarganipun. Ya, Krepa. Malah kowe tak wani kamardikan. Kowe tak wani kamardikan kowe mbrah mana nganti puputing yusmawu ana ing pertapan Timpurusa. Inggih, matur sembah nuwun-nuwun nyuwun pamit. Thank you.
putumu pari kesit pos lahir semonogo ora ketang iki mau ana wujuding anggodha sarta pangrencana saka sisaning Kurawa. Ya. Mumerga saka kamrayitaning para Pandhawa pakasan bisa kandhenangan. Mula Yayi, kejaba Syadi wis bisa ngukup kemenangan, nanging aja nganti ilang kamrayitanmu. Merga mungsuh kuwi bakal tukul saka ngendi papan. Kresna kakangku ya. Purnaning gati Sura Sudra jan ingkang rat, suwa brastha tapi ulah Darmastuti rayu samya makarya rayu samya pinanggih Werkudara.